Aku sing ndelok Mayang Sari, iki terus tak terno. Iki terus ning gone Mayang Sari. Iki terus ceritane bagian ngerasa aku gak kerasan sih. Bujana. Senengane wili-wili wong. Iki kowe gak wani karo wong kuwi. Gak wani dhewe terus ya aku wani iki. Angger kono melete. Delalah sing tak wenok kuwi durune apik ya wis yo. Mbak Mati ya? Mas Rudi. Mas Rudi sering kasih duit. Apik yo. Iku ceritane iki rak pacare nikah Adila ya. Sapa nih? Mas Rudi. Kok tak giyecek lho iso lali di masyaallah kowe iso. Ya wis nek 30 tahun. Ana 30 tahun nek aku terngiang-ngiang iki aku ki opo. Tapi nyatane kowe ndek aku lali ngono ae. Aku pancen lali kok gak aku kowe cangkemmu kok londot kok gak. Aku ngerti pokoke sing londot-londot aku wis gak level. Memang kok gak mbok mulih aku. Aku terus iki kerja nggone Mas Rudi. Kenapa Mas Rudi nangis pas nenggok jarene nenggok loteng kae nangisi nikah Adila. Terus saiki terus tok Mbak Pati. Sekarang gak sido rapi iki cek kan menunggu terus nikah Adila tetek. Iya. Ketoke apik, ketoke aku yo apik yo. Sing tak weno kowe malah apik yo. Sing aku tak eloki ya. Ora Mayang Sari pe artis jare. Alah, rasa ora usah diomongno jenenge. Ora apa-apa, Mayang Sari sugih kok. Saiki gak delok iki. Aku nengok kono kae iki Tommy Soeharto do mlumpuk kono. Mas Bambang ya, Pak Bambang ya, Bambang kuwi do mlumpuk. Iya pancene kan Mayang Sari ning sektor piro kan ndek? Limo maune. Sektor 5. Terus ning sektor 9. Tapi aku manggonku ning blok kono. Kowe kan dijek ning blok kene iki. 3 ketoke HD3 ngono. Aku kangen sih, mulai dari ini ding. Cedak rek. Yo, mlaku teko yo. Ndak ngerti aku nikung-nikung kae. Ya tetep roh kok kanggo nanung kok. Yo, alah ngger mentok omahe yo kono kae. Wis ade ngger mentok rono muni ngono. Edu adeke. Mbok ki ndek aku harus mulai ndek terus sejak di Jakarta. Lah edu omahe ora suwe kok aku blok ini iki kowe blok ngono. Iki misanan, guys. Ceritane kene iso rono minggat mulai ning Jakarta ning Jawa Lah japlek kae po untuk kowe ambek japlek ngono edan kok e. Iya, piye ceritane? Mbah kok roro kok Lah kok diparani tiangmu. cinta ya mari ya. Di Jakarta jane suwep. Berarti seumur sehidup semati. Ya ora aku jane judulnya ngantek saiki ngono anak-anak beranak ra karo-karuan ngono jane kok. cintaku yo gak kuwi ndek kae aku. Berarti kowe cintamu ora kuwi ora jodone lek jen nyatane jodone ambek japlek ngono kok. Lah. Kemayune bayani mbok iki ndek biyen gayane. Kemayu piye buro kemayu. Buro. Kabeh buro iki yo. Lah kok iso kenalan dokter-dokter kok bayani Oh, kok lah dari dokter kita? Kalimantan iki dokter Sumatera. Kayak dokter Dopla. Dokter ngomol Ceritane iki. piye? Ceritane iki ngene iki. Aku Ceritane piye? Bisa tak critani. Aku kan mulai, aku kan kalau Kalimantan mulai. Duduke omahe Bu Susi iki. Bu Susi iki tak kira kan yo gak piye-piye jenenge iki Bu Dokter Dela iki jare boleh kenal sama Lek Dames. Lah, kae patokku kae aku ngono. Dulurku aku tapi mbok didaku ora. Nyatane aku telepon ora tau mbok angkat kok. Ora tau mbok angkat. Gak tau mekanin aku. Alah, Maem kudet kurang update. tapi kemenyek teko ndi kok ora update ki apa? Wong iki gak percaya. Nggih, tapi maem mboten saged. Terus ceritane aku ape mulai njujuk ning ngene iki teko iku kuwi kenal Lek Dames. Alah, wis dulurku kae nek didaku aku ngono. Sama ibu pengen dolen Lek Dames. Lah sesuk tak terno aku ngono, tak terno tak untal teko ngarep omah kono nek ditampani ya berarti ya didayoki gelem nek ra ditampani berarti ya mulih aku. Ki mang yo ngono. Aku tak medun sing nek menawa Dames ora kenal ndek aku ngono. Dek japlek jengel ning ngono, japleke. Rene, Lek, Lah ki kok gak dicipuk-cipukno es dingin kono. ora, tawani ora kok aku mbok daku ora, ngono gak jare ngono kok iki jane omahe Dames iki sing ndi jare aku. Orang kaya mah banyak di sana ada, semua ada. Alhamdulillah. Itu enggak. Jadi sewengi utang iki sing diomong Lek Dames. Oh, ada. Sing diomong Lek Dames batinku Dames sing diapurane kaya ngono kok mbayani meneh. Belum tahu ya. Terus roh wolo, roh lastama, roh kabeh roh. Aku wae sing dulure ora roh kok aku ngono. Kowe apa dhek Kang dulure pira, Mas? Belum mati. Rohku ki ya war, wolo,
Emo, Tomo, kowe ra iki lho. Kowe apa duwe Kang? Neh, Neng ndi? nang Kalimantan ya neh. Kang tenan. Kang tenan neh. Sapa jenenge? Kang no. Manggone ning ndi? Randu ya neh. Lho, kok randu elek kok Kang iki piro kok iso randu elek kok manggone ning ndi sing mesti kok e? Saiki ki teko apa ngejak tukaran nah. Sing jenenge no ki siji apa loro? Kang iki siji apa loro? Kang aku akeh. Kandung, Iya. tunggal pak, tunggal mbok, Iya. mosok. Iya. Iya leh wolo ora bener leh. Kangan sing nomor 1 kangane Nah. wanita. Aku nek nguyah diteri. Tenan. No neh. Aku nek gak tau wae wis. Kowe manggone sambung kok sambung. sambung ndi? Kok sambung nek sambung ya. Lho sambung ki nek sambung pangan apa sambung? pangan. Masa iya wis. Iya nek kono. Ya kok diomongnya aku tirik-tirik kipi iki aku. Lah iki mau sambung iki ketoke. Asli Kalimantan. Asli Kalimantan. Somongi uta isi diomong kowe. Lah iya lek batinku ngising edam wis kok yo roh ngentuke edam mesti ora mek aku tak ngono-ngono mung pi. Sesuk batinku ngene, sesuk tak terno tenan nggone damis. Dadi iki jenenge anu apa ning dompet kan kok mantre nggone damis moh jadi ngono. Lah kok dingi lek jadi ke tempat lek damis. Dingi kan wis lewat kono sapa. Lah aku lo bolak-balik lewat, lah aku lagi orang saksi dingi wis mulai batinku tak WA batinku aku ning cepu nang rumah sakit. Ai nganggur rugi kok. Jadi ra WA piye kok tak WA ora mbok sauri mbok kon rene kok mbok Ora iso iki sapa. Agar nomor ora kenal aku ya kok. Ya Allah, fotone iki fotoku ndak ra kenal kowe ambek aku. Ya tak tutul di. Aku yo gak ero iki kowe telepon nenggo apa lek di aku yo gak. Iki kowe iki dianggap aku setengah-setengah berarti. Iya lah nyatane yo kok. Bra duwe koyo ngene kowe wedi ora isine. Andel. Kok Kalimantan ibu meresmi pertama kan rambut blatung. Terus minggat nenggo Kalimantan. Nah kono ki urung enek teplok. Rambut blatung. Lah, Nanti saiki dadi jurang. Kamu iki lah sing nelpon aku iki sapa? Ora kok aku iki sapa Lah iki nomere sapa? Ora jajal telepon. Aku ora mudeng kok. Kowe angger muni berdhe rambut akeh tak dupak kowe. Andane ti. Mbok e piye ti? Terus takut jenenge mbok Indo iki loro. Mbok itu Iki berdhe ini ndi HP-ne sing ndi? Mboten seniki. ora. Goleki. HP-ne rapa, HP-ne rapa menawa. Jangan bunyi nak. Ajar. Wah, bangga. Ora iki. HP-ne rapa, Mbok. HP-ne apa? Ya iki sing perlu duwe iki kok. Ya Allah tilik kae. Ngoten lah. Sondok. Wah, Lah aku nek kok ngono dari toko Kalimantan. Kalimantan ki Rambut Wah. grasi kok e. urung aku enek apa-apa, Nduk. Sing aku mulai pertama kali kowe rono mijet. Ambek Dimas aja cilik Aku kok. isin aku. Lho gak saisen kenyataan. Isin Kowe cek cilikan kuwi Dimas yo. Dimas cawel. Dimas. iki mulai kok bisa 2009. Dimas iki kae tahun piro? Dimas. ora Lah nek sapa jane re? Sing mana kowe apa aku? itu. Yo wong aku songo-songan 2009. Ya dolan kene padha cek marah. Apa melok aku ngene jane. Tak melok. Lah apa kok molak dadong, ora molor ning Kalimantan lho. Lah apa? Lama mbene saiki sukses malah ngejak aku. Ayo rene nek melok. Oh, tak bayari. Jenengane tak telepon kono kae cek genah teleponane cek ngangkat-ngangkat kae. Kae yo wong edan kowe ngono kuwi, Mis. Wong kono ndelok lek dames jajan tak telepon aku ki duwe nomor e. Kae cek mbok angkat kae cek ceton omah ijik kak, ijik elek kae. Saiki wis sugih kok yo. Tapi kalau dijualkan uang duit sakmene mulane tak topak iki malah ora tau. Duh, ndasku langsung loro rasane iki. Aku lah aku ki dipameri sakmene lah butuh ora sing tak pamerno itu mau ngene antok. Ngene ora mbok pasarno kok dina tak pangan ae. Dia sukses nang kono guys, kita maksud jati iki teman. Tiwo piye sih, Bu?
Kayak ora tau ngono kuwi ditiliki. Aku gak tau krono iki. Ya Allah. Ya aku mbok ngono kok ono. Lah nek ora kok niliki mbokku, niliki sapa ngono sekalian jalan Gak ngono. tau bulan-bulan rong tenang ya. Ini nek apa? Ya, aku yo marahi yo artis, aku Nanti pangan. makan dok, makan dok, makan dok. Mes, Makan nasi ya, makan lontong ya. Terus ini. Makan lontong ya mau. mah. Mau ada Siti? Oh. Oh, jadi saiki koncone dioper ya. Aku takut kok koncoku kok yo mur, daud gak temis kumini. Kok ora duwe lepel-lepelan yo. Tenang. Rokimi wis kuwi. Ora ndek kanca dokter, Nduk. Ndek niku kok kancane kok daud. Tak kene anak wong kono. Belum anak sekolah nang Malang, Mas. Bar lek gawe saiki. Jo, piye Malang kan ora piye. Kok anak-anakmu Kan gak tau wis jalan. siji wis pergawe siji cek Nek kuliah. dokter pripun? Enak mboten? Yo penak, disyukuri yo penak. Niki aja kula teng kuliah. Aku tukang masak yo penak kok piye babulah kok. Iya. Lah kan di restoran kok. Di restoran dari saja. Mong gak bersyukur yo gambleh yo ngono kuwi yo kadane. Ngono wis sekali-kali nek ning Randu ngidul Siti. Iya, kok kowe gak ngerti kok pengen ngidul kok. Ih, aku lali ti nek gak selepel mungki. Aku ti andel. Angger kok kono wis. Insyaallah nanti kalau ada. Kita capek cemburu. Alah jebul jakle kok genten nek jemburone. Lah modele kan aku ayu iki. Jakle yo giat penting. Ngampet ya aku dicemburu ngene. Aku yo piye. Lah kowe Ora, Pak. wis saiki ayu ora cemburu dhek. Iya le. Penampilan wis berbeda. Sekali-kali tampil beda barang wek-wek kayak ngono kuwi. Rambutnya wis ngono lipur barang kok. Lho, aku cuma sak menit to. Lah. Salin. Piye to, Mbak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pun kabare buka jadi sae. Bare nggih ngaten iki. Pun buka kaji ping Sampun ping 9. Alhamdulillah. Umroh. Nggih. Pun nggih. Umroh niku pun nanten ping selangkung. Alhamdulillah. Dalane ra bladak iki. Dalane. Dalane niku kenceng mawon. Gak nubruk-nubruk. Boten. Nah, kula tak nderek iki. Jenengan boten mau kados sithik jenengan. Gak pas. Lah. Wis ku tak berubah nek kurang piye iki sing mesti sak tenane. Potongane jenengan kados babu ngoten kok. Lho babulah kok duwe akeh. Lah nek babu. Mulane aku tak melok. babu standar paling 1.200.000. Lho 1.200.000 tak enek muni nek timbang babar blas ya. Malah ra iso mangan nek ngene iki. Anak putu to piye? Selangkung niku. Lho. Kelas ke miliaran niku kok namung tir ngono mawon. Kula tak melok aja jae jenengan iki piye ben iso tir ngono. Mau buka aji bar muni kaji asu. Iki Gusti Allah wis ra rido. Bingung, Gusti Allah bingung. Iki piye dongane sing ndi sing dikabulno iki carane ngene iki. Kados ora iki. Kaya kaji tenan ya. Kaya kaji sopan, ora kaji sopan. Iki kaji sopan. Yo senari yo ngene yo. Mati. Mati lah. Ora dido mati kabeh. Kok gak dari iyo kan? Tuntas. Main dulu. Wong bareng kene. Nggur wong yang lupa. Alah lho sapa las sumbe nak iwah lek aku yo rono. Las apa ya, Bro? Coba apa? Aku Aku ya pe mantu iki, Mis. yo aku tak ngomong. Alah, oh. Kowe wong ngendi Kalimantan? Iya, kan iya lah jenengan. Terima Kalimantan lah aku Mekah tak yak kok. Terima Kalimantan. Lah kowe golek dosa rek penak meneh ya makan ya iki lho. Yak-yakan bener yak-yakan kok ora kono. Tapi Pokoke tenan iki buka cidamis. Ping 8 likur memang ping 20 umroh. Kajine ping pira? Songo. Kaji ndolilak berarti iki. Nggih. napa niku? Gundule petak. Gundule petak jenenge. Mes, ngono kuwi untune di HP iki ya. Bukaji dipasang kawat atau dipasang mur ngono lho. Oh niki sing paling
fenomenal Oh, ini. yang menghasilkan cuan. Pengen kados nikah-nikah nggih mboten tajem. Ini apa iki? Lah kok nek mbok kei kawat malah apik deh, malah Oh, ngene. Malah ngene jere. Heeh. Guys, Ya, potong kula sumis. ayo mana? Lontong. Memang nomah lontong nek lontong. Bakso ya bakso. Bakso nanti sama aku Pak. Aku gak bojan Pak Bajer iki piye maksudnya? Iya. Maksud Pak Bajer kok dokter Terus kita ngidam Pak Baji. aduh nyedang Ah. aneh. Kan anggere nyedang iki aku gak melak kanggo jarak. Nak sampai anak ini lho, lek Lah mae Kalimantan. Aduh, Pokoke tanggung jawab. aduh itu ngomong ngene kok tenan. Bukan macam ini. Lah buka aji ping 28 kok iso. Kenyek. Kakak sampun kaji ping 9, ukuran ping 9 nggih Pak. Nggih ya. Ya ya. Ya. Mepet apa? Sini ya. Cici. Ada sama kamu. Ayam langsung buat cium. Ya kok ayam ra endah. Lah aku adoh premium piye le? Orang dia ayah adoh kowe. Pak lesu Pak jalur bakso kono Gusti Pak. Pengen Pak Bajer lho. Baca tak semua ada baca sisi ulang kan sisi. Bendelan. Semeteng lho. Ambek kae sing kebet iki wong telu. Iki wong telu Aku iki. tak Kamu ini Mbak Endang yuk. Apa? Mbak Baji. Itu sapa? Sing ngeteni yo lek jamis lek. Mau sing duwe lek jamis. tenang. Gak iso nyetir. Kowe jane gelem ora. Ikhlas ora. Gak iso nyetir kok ya Pak yo. Yo golek piye carane iso mlaku bajene ngono golek jane kok sapa kowe? Wong Mekah sik, Mekah dienggo yayakan teko ora godak rugi. Heh? Lho, Aku tak. lah tulisannya Mekah. Mekah tok iki. Lah yo jare Mekah dienggo yayakan baje ra godak yo wae baje pagen mulai. Lho, kurung tak kasih kok tungane. Biasanya iki yo ngono iki yo langsung enggak. So, Enggak ben. Apa susahnya? Lah buka kok ya gitu. Terus jadi. Menika wau enten aduh emang tali. Kabeh iki mah ikhlas kok aja. Yuk, mana Pak bakso apa Pak? Lho rambutnya diames kecer ning kene kandhani kok mulane arek bakso. Budine kok jiaran iki lho. Mbak Bar. Bar, Umur iki ndi? Iki kan. Iya. Nggih. jalan bakso. Rumana. Kayak jujur tekoki ya. Sak ngisingem sak ngetut perak roh kabeh apa yang umur Kan kan. rambut wandak kadang orang Kalimantan tak. Nuh, lho, kok kono. Ngene rumahku Kak. Ya kok meteri. Sewengi. Wong Sewengi utang. Bakso apa mie ayam ditawani ya, kok bukan bakso. Bakso apa mie ayam? suwinya ya, Bu. Saya kelas Kowe Astagfirullahaladzim. kelas napa? Kesuwen. Ya ben milih mbok. Bakso aja wes. So. Ini kayak di mau Wis ora. Ya jane ya gak pacek aku ketika tamu niki biasane nggowo lek kowe iki mang rampok kok. Tak bawa musul mantan saiki. bakso. Nek anten tanteni ae nek bakso kan Iso. Ora aku diternem Apa, iki Mak? mangkok. Ya. Diwangi, lo nek iso diwangi wong. Gak sama apa ya, Lho. bakso ya. Bakso bakso. Kalau mie ayam Mbak E. Mie ayame telu apa loro? Bakso bayi ayam enak ora? Mie ayamnya keco. Ya wis njel ayam. Mie ayamnya pinten berarti? Masak terok kowe. Aku mie ayam ke apa? Ayam. Mie ayam. Bakso. Mie ayam. Mie ayame telu. Ayam. Mie ayam bakso. Ayam bakso. Nah, betul. Mie ayam bakso siji, mie ayam. Kok siji? Aku gak merah-merah ya. Mie ayam bakso berapa? Aku bakso kan. Nah, cuma Bakso. Ini ayam bakso 3, ayam bakso 3. Oh, iki Mie main ayam bakso. bakso 3. Ya Allah, ngerampok nih gue delik jamis. Mie ayam bakso 3, baksone Bakso 4. baksone 4. Terus Sing di rumah ora mangan. mangan nek. Aku nyuruh polangan berani mau pergi gini. 0 4 6 7 8. Kamu yo ora? Wis gak Mur, kon ngeterno. Mae mie ayam bakso Mbak. Kan ora digage tak jungkang. Makan nih. Oke kanca. Ya yo mes yo mes. Numpak sepur koyo ngono yo yo mes yo. Ini ora mes mes. Jakarta dia. Setelah tahun ini. Kita bisa. Kok batune entek? Loro-loro wis
disetrum sik kok nek. Nggih. Tak cerita yang biasa Ya wes. ini gini sih. Yes ya. 20 tahun loh baru aku kesini lagi. Aku di sana sudah 20 tahun. Jadi 20 tahun. Aku kali 6 tahun mulai. Jakarta. Soalnya Jakarta. Ndek wis gak ketua aku, ketua Berarti podo